Barangin sing lakon iman rakona sabar-sabari. Prabu sono tambah pangestu. Tambah pangestu. Ekal buka. Patih. Prabanyo tindak patih. Celeng sedi. Kabeh dari patih celeng sedi kang samsa asesumbat ora tegas cocok papat palune pati. Sisane beda. Sang Patih Sigranata baris nyawiji kumala dampyak kumrekut lampahing pinarung keprak watak agati kumelar sorak nyogumu Pelakarta wau jatranipun diri Prakadang putra ingkang samya hakrasuk busana ingkang hangebaraken arahan wadyabala Sang Nata Prabu Klara Sewandana kang samya tumuju ing Kadipaten Kediri kang den sedya hanggoyong Diakusuma ayu kang jejuluk Dewi Sangga Langit kasaru prabanyo kabegal dening Patih Celeng Sregi sakwadya balane ing leladan wana Lirbaya kang den pungkasi tanding yuda wewasana para tamtama Sadra Wahyu Muda samya lumaksana kita siap siap